nanging pustaka kinarya paugeran kumrati ngagesan anak Prabu samangke kula nuwun ulung kaliya sada mangwedharaken mangwaos mangke kula terongaken Kalima sabda menika namung dumados saking kalih ukara ngendi ora ana kang singgah kejaba pangeran kang woga murah lan ingsun anak sami lamunta Kanjeng Rasul pungkasan utusane Gusti ora ana kang sinembah kejaba pangeran kang woga murah lan ingsun anak sami lamunta Kanjeng Rasul pungkasan utusane Gusti